Halo dulur, balik meneh karo aku Samsul Gondo. Dina iki aku arep mbagekake nalika buka paket apa to isine iki mesine kabeh padha seneng yen to wis nampa paket. Iki paket saka Mas Heri Wayang Tulungagung, Mas Pemulas. Matur nuwun menika sampun nyungging utawa mulas wayang kula. Nah, ayo dibuka kaya ngapa dadine tur wayange iki tokohe tokoh apa ayo dibuka. Alon-alon ae bukake ngati-ati awit iki barange rada riwin ya dulur, rada riwin tur regane ya rada pantes lon-lonan kae. Ya, kaya ngene iki. Beh kok kaya angel mencah. Nah, ayo dibuka apa isine? Nah, lon-lonan ladalah. Lah iki lho bocahe kaya ngene iki wujude. Wayang sing iki mamane putihan dulur. Putihan terus aku nyuwun tulung karo Mas Heri Tulungagung kanggo ngulas wayang iki kaya ngene iki bentuke wayange rupane ireng utawa gembleng tur gawe kotang Antakusuma. Nah, kaya ngene iki. Nah, jajal iki tak sepil sing luwih jelas ya dulur. Nah, kaya ngene iki. Deloken ya. Ya, adalah beh jan kesenian kok kaya apike kaya ngene iki. Adalah lah, ayo sing ngerti iki tokoh apa komen-komen coret-coret ning ngesor ya. Wis matur nuwun sampun nonton.